pinter golek duit, sayang istri, sayang anak, sayang maratuwa. Kowe rasa plolak-plolok le. Ora ngerti piye? Kowe enak ngene gak mungkin milih kowe. Yo, kan padha-padha bujane nggih. Bujang Aku bujang, Mbak Dike bujang, Ya, tapi- Mas Hendro bajing. tapi Mas. Omonganmu masih saya Mas. Bujang maksudnya gombe bujang. Kok bajing maksudnya? Oh, ya kleru. Kleru kebablasan kowe mau Mbak iki. Mbak Dike riyen sinden iki Mbak. Berangkatnya sinden apa tari Mbak jenengan? Penari. Oh. Infomu ra akurat, Mas. Infomu ra akurat wi. Ayo, lekmu golek komedian ndi? Aku gak golek tuku aku mau. Mbak Dike itu awalnya berangkatnya penari. Penari. Ndas sing dadi bojone ya Mas Hendro. Piye? Bae ya sadurunge malam pertamane joget sih. Serapat to Mas. Iya. Undang. Luar biasa. Sik Mas, enek sing ra penak ge mong sampe Apa, nabi. apa? Kok tungcrut-tungcrut Untuk barang ya joget apa? iki anu jegal banyu. Oh, iya. Terus banyune nyiprat-nyiprat ngono ya. Iya. Mbak Dike. Dalem. Ini tadi permintaan sebelum lagu-lagu sama Mas Lendro disuruh ketoprakan. Nggih, kok sing di Arep nggih lakon apa? apa ki jenenge mau? Pronocitra. Pronocitra karo mendut. Sinopsisnya piye? Sik, aku ben genah karo Mbak Dike. Iya, sinopsisnya piye ya tak rungokne jane. Sinopsis. Nyuwun sewu Mas Lendro. Dawuh. Ngene iki Mbak Dike jejer aku ngene iki aku wis krasa dia itu orang kelas. Kok saged Mas mereng. Wah, parfume Bulgari Aqua. nek cedak aku mah ngopo? Bulgari nek aku. Lho, iki paling ora yo anu, Gatsby. Kadung lekku ngrungokne kok ya Gatsby to. Indoramet. Lelek Mas Lendro iki nyanding sampeyan ambune piye? Lengok lentik. Loh, aku mengira wonge anu lho Mas, sampean ngerti apa ndak? Apa? Minyak jelantai yang put kan mau lo diadani ada parfum tinggi semprotan. Wis to. Sagelmu tak tampa pokoke Mas. Wis rene anane. Piye Ceritane. Sinopsisnya piye? Sinopsis. Anakku. Iki to. Lho mosok sama bapakku. Kowe gelem ra gelem kuwi anakku. Enak yo iki mbok terima-terima Ora gelem, Enake iki. gelem yo iki. Pakmu ra gelem yo iki. Apa milih iki lek wanto pakmu. Ya koyo botol Yakult yo. Kowe lek tembak. Loh, sampean ngono kuwi ngomong botol Yakult kok saya lah sampean apa? Albotil. Kowe tak meneng ae. Piye iki Aku anake ki sampean? aku ki pakmu. Iya. Kok apa jagoan Aku terima ora terima sampean pakku. pakmu. Iya. Kok kan pakmu ki mbokmu biyen ki anu to ayu. Keblocok. Ora keblocok pakmu ku mau jelalah lahir kowe. Gak mulih 2 tahun kowe metu. Ya berarti sampean untuk pakku, mbokku rabine berarti. Kok karabine cek statusnya bojoku. Lah iya tapi Mbokmu ki karo iter. Plane ketut ini ki. Terus aku sebagai apa? Pronocitra nglamar karo anakku jenenge Mendut. Oh, itu adegan pertama aku ngelamar apa gandrung sih? Gandrung no. Oh, Gandrung karo kene. Oh, terus. Terus Pak teko. Pak teko. Paling mendute gelem to? Ndak. Gelem. Sampe gelem ora? Ndak. Gelem. Oh, gelem ya. Aku mau mbok tambahi kok Mas nek gelem. Ora Pronocitra tangane kretek. Wong nek kok yo moh tanganmu lho. Tiba yo golek kesempatan jalan iki. Terus. Berarti aku gelem. Gelem. Iya. Ono kowe berantai. Mahare apa? Eh? Mahare apa? Yo karep kowe njaluk apa? Ah. Ya minimal Fortuner 1, Ya. 100 juta. Ya. Wis gak sarabi Mas, gak sarabi. Terus kok Pak teko? Perang. Perang. Ora perang. Akhire Pak timbang sana tak jodohne ae. Ya wis, yo, jajal. Siarno sik. Aku melu sapa sih? Lah kowe melok Pak Sun apa melok kene? Maksudnya iki aku melu bapakku apa langsung digandrung ngono lho. Kasihan pisan iki kok. Oh, kok buka ibuku ae kan mau. Tanjepane piye, Mbak? Dike ning kene apa ning kono sik? Ya ning kene kok to. Oh iya, nang kono. Oh, anu aku ora omong karo anakku to. Oh iya. Kok terus kowe teko. Oh ngono iya. Aku ning kono ta? Ning kono ta? Aja rono lho. Iya, ning kono. Cacah iki. Ning kono. Aja jabras dikrone peten. Jarene ning kono. Kene lho
aware yang uti ngene lho. Oh iya, kene. Kene bener. Ya kono aja kok keroki lho iku kok. Aja ngono Mas, aku kok mulih masuk angin tenan lho. Nah, Heeh, dan siarne sik. keprake piye keprake? Iso apa ora? Oh. Gebyar. Iya. Patut. Sesarengan sandi para ketoprak siksa budaya. Jenenge kok Lah ora entuk mangan iki ra siksa budaya. Adik ngono, adik. Sapa? Adik Apa ya? Akbar Jiko. Oh ya. iki kok rame sak jagat raya sosial media iki. Sesarengan sandi para ketoprak adik budaya. Mijil saking Pelaladan Nganjuk Kabupaten Nganjuk Jawi Timur. Ingkang dipun pimpin panjenenganipun Ki Akbar Salam, Wakil Ketua kula piyambak. Kula piyambak sapa jenenge disebut nih. Sledro masa tak omong nih. Yes. Jumbuh kalian pamundutanipun panjenenganipun Bu Suwanti. Dalu punika andi budaya. Ngersakaken salah setunggaling cariyos Roro Mendut Prono Citra. Roro Mendut dipun ayahi panjenenganipun Mbak Ayu Dito Sabrina. Parandene Prono Citra pun asta panjenenganipun Ki Akbar. Parandene bapakipun Mendut dipun asta panjenenganipun Muhammad Soipul Asmaul Slendro. Rupane judul dawet. Kedawan jeneng makane wonge mek sakmono. Dos pundi cariyos ing dalu punika luhuring budaya mahananipun carane bangsa. Sekali mardika tetep mardika. Kebiar. Dikira sik. Dar. Yuk, Mendut. Dalem Romo. Pancen nek bapake bagus, anake yo ayu iki kok. Gak iso dipaido tenan no. Dok. Dok. Lah kok kaya bakul bakso malekan. Lagi ngeprak apa arep rondo? Nyambi bakul bakso to Mas Tito? Oh iya. Kok kenal to ya? Gua kene kok. Kowe karo yoga. Sik to, Pak. Iki ki aku ki anakmu mosok kanca-kancaku ora roh. Oh, iku to. Sapa jenenge? Itu. Wah, kita segene mek pasir to ya to ya. Yo kuwi lho. Ndut kok mendut. Mendut iki lho. Lah ya, Nduk. Iki sakwise kowe iki tak kuliahke ning nggone Universitas kono iki. Universitas. Universitas. Ala wong tuwa iki ra apa sak geleme ngomonge iki. Nggonku tak kuliahke iki kaporo kowe takon kerja dhisik ya Nduk aja ngantek kowe iki seneng karo wong lanang liya. Entuk seneng karo wong lanang sing penting kuwi sugih bondo donya sing iso menake karo kowe Nduk. Nggih, tapi kuliahe nunggak Romo. Eh, Kuliahe nunggak dereng jenengan bayar. engko gampang. Romo nek mulih tak bayari kabeh. Lek iso malah apa iki kuliahmu, sekolahmu tak bayarane. Ngono. Yo, iki ngono awakmu kono ndang nyambut gawe golek gawean yo. Aku tak ning sawase yo Nduk yo. Oh, nggih Romo. Turuk. Aku mlayu ndi? Kae teko. Oh, kae teko. Ana tukang gendera anyar. Mas. Rumah saku kok Arep ora. gua kayak penjagong Mas Mas. Becek kok malah ning kene. Aja ngelir penonton ro. Koe. Kayak tuku bentung saiki. Sik tak omong sik. Ya nang ngomong. Mendut. Enje Kang Mas. Mendut. Enje Kang Mas, pripun?
Ketoprak mlakune ya ora ngono kuwi Bambang, ketoprak ora nek gagah blas. Ketoprak wis randhe bokong. Mas. Ketoprak iku jenenge digagah-gagahne. Piye? Contone piye? Dodone maju. Dodone maju, bokonge rada mundur. Terus. Iki lho. Oh. Kowe malah bone kadang kocan lho. Mendut. Anjir Kang Mas. Pengen tak ndut-ndut ora? Urung-urung kok pengen tak dodot ya apa to? Wong ayu mendut. Anjir Kang Mas. Wis sawetara suwe pun Kakang ora sak pejagong karo si Adi. Kabare adik nak sehat ta? Sehat Kang Mas. Transferannya telat. Oh iya ora apa-apa, aja to mung transferan. Jatah apa ini karo AA ora bakal. AA. Iki lho AA ke EE. Ngadeg. Anjir Kang Mas. Iki awake dhewe iki rumahe sampean ya iki ya. Rumahe. Oh iki omahku. Kita rumah sampean. Anjir. Biasanya nek wong pacaran kuwi ning bagian ruang tamu. Paket. Paket Mas. Wis apa? Tukang paket. Sampeyan ki dadi bapakku apa tukang paket? Lah bapakmu ding. Lah iya kok. Mosok bapak Roro mendut tukang paket. JNT Mas. Aku nek karo Mbak Dika iki ibaratnya dhuwure iki pas. Dhuwure pas. Ya omong kono kok lapo tak kok aku. Wah, aku ora metu kok. Kowe pengen tak golekne pasangan ora? Tak golekne pasangan. Pak yo. Heeh. Maratuamu. Sopir lho maratuamu lho. Kayak Golekne pasangan. Tak golekne pasangan. Sopo neh? Ayo sek. Ayo sek ngadeg sek. Dadi ben dramane imbang. Ya nek pasangane kono nek pasangane. Ibuku lho. Heeh, ibu. Ibunda. Ora enek liyane yo. Enake kuwi. Wis dang ayo didekne. Jarene kudu neriman. Oh iya. Nyapu kok sambat lho. Kayak deloken to. Nyapo? Kayak aku cilik, kono cilik kayak anak-anakku semene ta sih. Iso lho anakku ning semene. Nek nuntun adus piye? Atus. Ya, digandeng ditekne. Sing romantis to Pak ya Allah mosok mamahku mau eret-eret. Lah aku ra seneng kok sing seneng kene kok. Kowe iki ketoprak lho. Iki ketoprak nganggo budaya nek nyun sewu, kita warai yo. Iki ning dunia tari. Dunia tari. Mbak Cika, tangane tembang ning kene. Mana kene? Sing perang kakil. Jenenge enggar-enggar. Oh, enggar-enggar. Ngono lho gerak desa karo no. Ngono, Sora. Para ono to? Tangane ora wae. Ngene. Kok ya wis bangkean sing dicandal. Lah kok malah koyo Kok kano Mas Faisal tintingane. Ngenteni to ya. Yen ning tawang ana lintang. Mbak Dika anjir Mas. sampai Mbak Dika. Sopo? Mendut. Apa tadi mendut habis makan nasi pecel? Iya Kang Mas. Aku roh to? Roh. Kok sampeyan jarene Mas nulis nih. Heeh. Aku kok iso roh sampean bar makan nasi pecel terus Nyapa? perkarane. Lah iki lho capare jengkang. Satu kosong. Hei, Oh, lebar kok kandang kok. iya kan? Layan itu anak telek. Mbok yo sing ngapik mau kok kandang. Ora seneng, ora setuju kok. Wah, salah ya. Cahayu aku ngenteni. Jajal kowe sing nembang bojone kono. Yang ngono marang mega ing angkasa. Piye? Apik. Entek akan bekan, Mas. Lambene wayahe grendo. Penonton bayaran bagian. Oh iya bagian kuwi. Lah ya ngono to, Dik.
Mbak Mendut, upama sida sok rabi karo aku pengen tetumpakan apa nggo bulan madu. Pesawat jet, Mas. Oh, pesawat jet. Iya, ben cepet to. Wus. Oh, pesawat jet. Nek kono piye nek kono upama anu? Njaluk apa we? Kok njaluk apa wae Wis iya asal sebenarnya. aneh. Coba kaya apa? Alah wis tok tumpane pandosa ae kowe. Wis kok nang mati. Ora mati. Maksudnya mati penyakitnya sehat awake. Pandi iki. Sun takon mar tane duduk reki. Mbak Dik Mendut, Encih Kang Mas. upama masuk sida bulan madu pengen nginep di kota mana? Kita bulan madu di mana? Kita bulan madu di luar negeri aja. Oh, Kang luar Mas. negeri. Iya, di Paris. Paris, ngerti Paris ora? Ngerti? Mampu ning Paris ora le? Mampu tuku minyake kuat masa ora gak kuat. Iki lho bojomu nek kono nek bulan madu ning ndi? Anu bulan madu ning ndi? Ya neng Didi Thomas petek karo samian. Oh, tenang ah. Iya. Aku kok bulan madu ning Gaza piye yo? Enggak napa kuwi. Oh, kowe lagi bulan madu awake diatur ora dibom tuwa. Janji weling. Jajal, aku suarane iki anune latar. Sun sumadra sing tias ingsun. Sik to nembange serius kok tonyo-tonyonan barang lho. Aku gemes ora bojoku iki. Napa gemes napa? Ini bagi tebe aku ta? Ayo kono, ganti kono. Kowe mana? Ono. Apa maksudnya? Nemas ingsun prasopo. Coba diajeng suaramu diajeng. Walah apike ya. Urung. Iki nyuarani tanggane lho kate iki ora apian. Iya. Sun Sinak senan. Ilate ngepan. Bumi langit walit meteng Mas. Oh sing meteng sing lanang ya. Iya. Mati ngene ku yo. Yo Pak yo. Iya. Gawean ning sawah mau apa? wong loro tekno. Terus tekno wong loro bareng. Janji. Urung tek kok. Ya terus. Janji ku eling. Yo. Kowe. So madadre sing bias ingsun. Ki lho gerakane iki. Tak marai. Kira ya Jam. Ora cah cilik-cilik ya. Iso ora trending ngono kuwi. Ngerti ora? Oh sama nek sapu-sapu ana gitu. Nek. Janji. Nek. Mangane munyer. Nek lop. Iso wae lho. Dadi. Tangane gitu. Wis entek merung. Urung. Kondi. Kut. Wis entek. Pak, wis. Iki pesek duduk sik. Pake teko. Lah, kowe ora ngomong nembung wae pake teko nang gugat to. Nembung piye? Ya nembung nek lha kowe nek nembung pacarke piye nembung karo sing kono. Pamane kowe seneng piye mengungkapkan kata-kata. Oh, nek mengungkapkan rasa kepada wanita gitu. Yo. Iya tapi aja dipadak-padake mbek kono. Ora. Iki ngomong adik ganteng tapi wong liya aja ngerek ro.
Piye maksude? Wis nggo awake dhewe. Pokoke awake dhewe petukan wis aja dipublish. Wah, aku roh iki. Konteke apa iki? Pokoke Aku konteke ning ndi roh iki aku soalé. Parane arahnya mau dibawa kemana ya wis ora wong ayo iki mung geguyon samusinamung dono. Sing penting awake dhewe manunggal dadi siji. Anjir Kang Mas. Ya. Sampeyan ngerteni aku iso ngerteni sampeyan. Tak Anjir. Luruk. Leres. Bapakmu ngapa? Sena. Mendhet ayune kene kok. Kowe kaya sapa? Kowe kaya Adit iki lho. Adit. Adit si mana Dit iki lho, kaya kowe lho. Kok iso nganggo tas iki lho. Mulai sekolah Pak E. Oh, Pak Eko. Bapak Kejar paket kok Pak E kok ada. Pakku ki sik sekolah tadi Mbak Ion. Ya, heeh. Kejar paket TK. Jamat Oh, TK-ne urung lulus. Belum lulus. Layak. Iya. ndelok anake sik. Ada mbok warai mbok yo kowe ning akon aku. Iya. Pakne aku mbok warai. Iya, ngapura. Dut, Nggih, Pak Ne. Bahaya iki konangan iki. Aku wis bolak-balik konangan Pak E lho. ayo cap jiki ya bukan. Dut, Nggih, Pak. karepmu ku piye? Ayo wong. Kowe iki dadi apa? Pakne, Kok iso ditak-ditak nesu. Oh, nesu ceritane. Ngomong to Pak lek nesu ki yo. Oh nesu kok dadak kon kondo lho. Lah sama nesu karo nesu aja padha ae yo. Piye yo ora yakin deh. Lek sama nesu ora yakin aku ki. Dut, karepmu piye? Yo karepku ya rabian, Mbak. Sapa mau? Prono Citra. Citra. Wis mbok pikir kowe, Dut. Prono Citra. Wis mbok pikir duwe bojo iki. Yo wis to Pak Ne. Ku arepe rabi ki yo wong mikir sik to. Kowe kok entuk wong iki karepmu ku piye? Lah piye to? Lah wong ibuku yo lek sampean aku yo meneng ae yo. Syukur. Sing seneng karo ibumu karo aku. Lho, oh, ayo Bu, sing seneng sapa? Pakmu nang. Oh, Apa nek ora opamu? Aku lho kae mendem seneng kowe. Yuh, lah dene nyapa mak rabi. Mendem aku kae tanggut rambul mbokmu iki. Ora ngono kae aku nesu nggone makku lekno. Dut, mendut, ilingo ya, Nduk. Kowe iki anake bapak kok arep entuk Prono Citra tresno tenan ora? Tresno Pak E. Mandaman piye? Lho, kok jaman iki to? Prono Citra. Lah ya nek jaman to lali. Mari kowe koyo jaman gunaku iki lho. Punten dawuh Kanjeng Rama. Prono Citra, Dalem Bapak. kowe seneng karo mendut? Nggih kula remen kalian putrinipun Bapak. Sing mbok senengi apane? Coba dumuken. Lahir terusing batin. Dumuken, aja omong tok. Lahir kali batinipun kula remen. Omong kuwi tok. Nggih, Seliyane kuwi, mboten kula pokok seneng lahire ya batine. kowe seneng karo mendut tenan. Nggih, Arep mbok garekne apa mendut? ampun malah kok nyuwun napa-napa. Nadyan nyuwun tumruning lintang kang sarta rembulan badhe kula pinangkani. Yen kowe seneng mendut, bakal tak sahne wong bagus. Tok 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 tok. Wis iki dadi apa jenenge? Adik. Adik. Apa jenenge? Akbar Jike. Tak Akeh grup anyar. tanggal papat longgar ora. Jadi akeh kompel-kompelan Yo anyar. jauh, badhe berarti grupe anyar iki. Anyar. Mbak Dika badhe ngaturaken tembang menapa napa bareng badhe julung